Wes meneng ora we pacapae. Bagi ngono aku sing bayar. Makane Riko iku dadi wong lanang sing cakang golek duit. Bah, nganu apa iku? Pola rujakan. Ndak. Sopo sing rujakan? Eh, ti wis ti. Eh ono sing nawakno cicilan. Ndak usah jaminan, gelem. Edi apa? Iya kok, barang wingi nyang omah petugase. Ya dhisik-dhisik oleh piro kira-kira? Tak kira 2 juta ti. Boh, Paling temenan iku. iya kok. Kene Iya, weh. iya wis. Lek temenan kok yo, lek temenan te nyile aku 2 juta ya pola oleh. Iya we engko tak telepon petugase we. Ya apa? Iya wis. Ya weh. Iya we. Iya we. Kon temenan iku. Iya. Awan keger wis krasa iki ya iki. Awan iki rupane wis. Iki wis jagung butuh mes blodong iki. Sing ngomong ae wong wedok iki. Ah, mulai wis. Tolo ke soar. Tulus Eh. nih. Lek kirane nambah oleh kirane. Anu Ora apa ae oke, tang ya. bojo iki menggrombol paling iki gawene san ae iki. Ayo Beb, mulai Beb. Opo Ayo. wae jere ta. Oke mulya weh. Ayo mulai san-rasan tok ae gawene ayo. Apa jere anu Weh, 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 teman-teman nang omane Ayo. kok weh. Ya we. Aku teh. Ya apa pencarane besok? Tulus Beb. Tulus beb, barang aku mari ngumpul anggota. Sopoan? Dak kira kun karo Misti, Misni aku. Apa oh? Ya ndak, cuma takon. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bu. Ana daya lebu lebu lebu. Oh. Sate, oh ceng-cenge yo ayu iki lebu. Rembak ngono wis. Iki anu iki wedokan iki aku te mlebu dhisik ae. Ya. Iya kan? Ya kan? ya. Eh, ya apa tulus cairan ku? Tulus, mari nelpon aku we. Ndang cairno wis. Eh, pengarah aku yo tinjaluk 5 juta yo. Tak oleh dah. Oh, oh nama kena bang sik dhisik nyele teng njaluk 5 juta. Eh kunjungaran anu. Cair. Akeh teng gawe opo? Tidak kelar bayar aku ta. Oh, duduk ngono. Iki jenenge anu lek ndakan semburine ya sing kepotokan sak koncoan iki, Pas. Barang bayarannya tang bojo bersihnya 4 juta. Nama kena. Iya we, mari tak telepon we petugas we. Tenang dah udah cair dah. Ya we kur tulus. Genano iku mulai aku butuh nemen iki. Iya ti. Halo Mbak. Iki aku wis nemu wong telu. Oh iya we, ndang mrene ya. Oke. Assalamualaikum. Salam. Sudah kumpul semua ini ibu-ibu? Ya. Sudah. Selamat pagi, Bu Ibu. Di sini perkenalkan, nama saya Miss Natul dari Bank Suka-Suka Gue. Di sini saya membantu ibu-ibu dalam pinjaman tanpa jaminan untuk mensejahterakan ibu-ibu dunia akhirat. Amin. Nah, untuk selanjutnya perkenalkan nama Ibu mulai dari Bu Mawar sebagai tuan rumahnya dan seterusnya. Dan tunjukkan KTP-nya ya, Bu. Nama saya Mawar. Terus Nama Ibu. saya Miss T. Ibu Misni. Oh, oke, Bu. Nggih. Untuk mempersingkat sebagai petugas Bank Suka-Suka Gue, saya langsung saja ya, Bu. Di sini pinjaman masing-masing sebesar 3 juta. Dan awal pinjaman ibu-ibu sebesar 3 juta itu setuju apa tidak? Setuju, setuju, setuju ya. Setuju. Ba, mak titik, ba, aku butuh 5 juta. Itu sudah ketentuan dari anu, Bu, banknya itu sudah, Bu. Jadi saya tidak bisa menambah itu, awal pinjaman harus segitu sudah, Bu. Oh, iya weh, timbang tak cair. Gimana, Ibu yang lain setuju kan? Ya, wes, Setuju. Ya. Mbak. Kalau udah setuju, saya akhiri pertemuan ini. Kita ketemu lagi di minggu depan ya, Ibu-ibu. Iya. Iya. Suwe, Pak, sabar. Oke. Nah, hari ini ono gang belok sana, Pak. Belok sana, Pak. Oke. Sini, Pak. Yang mana ini? Nah, ini, Pak. Ini, Pak. Masuk rumah sini ya, Pak. Masuk, Pak. Nah. Tugas, Pak. Iya. Nyekel duit teman mari ini. Siapa cair marine. Teman mari ini. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sudah kumpul semua, Ibu-ibu? Sudah. Di sini kita mau pencairan ya, Bu. Ya. Saya perkenalan lagi ya sebelumnya. Selamat siang ya, Ibu-ibu. Ya. Dengan saya namanya Miss Natul, kan sudah kenal ya, Ibu-ibu. Ya. Ya. Ini saya bawa rekan saya, Bu, sementara ya. Kepala cabang saya, nanti perkenalan sendiri ya, Bu. Di sini saya akan mencairkan pencairan dari Ibu Misti, Ibu Misni, sama Ibu Mawar ya. Ya. Agar dalam angsuran Ibu berjalan lancar, Ibu harap mengangsur tepat waktu ya, tidak boleh molor-molor ya. Nanti ada yang bagian menagih Bapak ini. Oke, perkenalkan, nama saya Bapak Misno selaku kepala cabang. Jadi hari ini untuk pencairan tiga orang, Ibu Misti, Ibu Misni, dan Ibu Mawar. Apakah betul, Ibu-ibu? Ya, Betul, ya, Pak. betul. Oke, kita akan mencairkan lewat rekening ATM masing-masing. Iya. Ini nanti uangnya langsung masuk di rekeningnya masing-masing ya, Ibu-ibu. Nanti dibagikan oleh Bapak Misno sesuai dengan namanya masing-masing. Silakan, Pak. Ini saya bagikan ya. Iya. Oke. Ibu Mawar, Ibu Misti, dan Ibu Misni. Iya. Oke, terima kasih. Iya. Oke. Nanti isinya bisa dicek pas sore hari ya, Ibu. Ini enggak langsung sesuai langsung saat ini ya. Ini nanti sore ya. Kan pencairannya sudah selesai dan enggak ada yang perlu ditanyakan lagi untuk ibu-ibunya. Oh. Ndak wis. Ya. Sudah ya, Pak. Nanti yang bagian anu pembayarannya bisa di rumah langsung dikumpulkan ke rumah Bu Mawar. Nanti bagian pengecekannya Pak Misno yang ngecek ya, Ibu-ibu. Ya. Ah, apabila tidak ada ditanyakan, kami mau segera pamit undur diri. Sekian dulu ya, Ibu-ibu. Terima kasih atas waktunya sudah hadir di ini. Saya ucapkan terima kasih. Saya mau pamit dulu ya, Ibu. Terima kasih. Mari, Ibu-ibu. Ya, Pak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tulus tinggal duwe yo. Tulus, tulus cair. Mari lagi. Engko an sik sore. Iya. Kesusu. Jadi sak jaman iki. Iya. Ayo, Ayo kan pulang yuk. Ya gue sore weh. Iya. Wah, pancen sepedae lek ngene. Ya ene we, maki oleh utang. Pokok iso jalan ku an. Tulus lek ngene numpak sepeda anyar. Ah, mek ono sepeda anyar iki nek sapa iki? Nek cek apike iki. Mapan sepeda iki. Nek sapa ya? Mapan sepeda iki. Pola nek daya pola aku. Ndak sepeda sapa di arepan iku ya, nek cek apike. Mapan soro. Beb. Beb. Beb nang ngombe aku. Beb. Njaluk duit aku. Gawe tak tuku blotong. Duwe apa? Duit sing wingi iku cairan iku. Entek we iko tak gawe ngredit sepeda iko. Apa? Mek nebene barang aku butuh tukokno blotong. Coton bagat ton rika we, barang aku sing bayar. Payah. Payah. Payah rek ngene terus iki. Karepe sampean iku ya apa, Beb? Kan aku rencana iku kon nyilih dhuwit iku gawe tuku blotong. Dadakno gawe ngredit sepeda, dadekno gawe tuku sepeda nebene ae. Ya apa tadine iki? Sing bayar bulanan. Sing bayar kreditan sepeda. Ya apa sampean iki? Wes meneng ora we pacapae. Bagi ngono aku sing bayar. Makane Riko iku dadi wong lanang sing cakang golek dhuwit. Ndak kena. Bojo iku mek ngono. Tibane. Ndak kena, ndak. Dadi ngosok iki ceritane iki wis. Palang rek kene terus. Ndak kena, ndak. Jiraku nyilih dhuwit iku tak ring gawe tuku blotong ah. Dadakno gawe ngredit uang muka, gawe uang muka. Aduh, payah rek ngene terus iki. Payah terus rek ngene iki. Wes meneng ora we pacapae. Bagi ngono aku sing bayar. Makane Riko iku dadi wong lanang sing cakang golek dhuwit. Kacau. Yo.